Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak, dinten niki awake dhewe ajeng sinau basa Jawa bab ngenal piranti ing sakiwa tengen. Nanging sakderenge pelajaran dilekasi, ayo ndonga sesarengan kanthi maca basmalah. Setunggal, kalih, tiga. Bismillahirrahmanirrahim. Piranti ing sakiwa tengen iku ana loro jenise. Setunggal awujud barang mati, kalih awujud barang urip. Nah, anak-anak coba gatekno gambar iki. Iki gambar apa anak-anak? Ya bener, iki gambar uwit. Uwit iku kalebu piranti urip. Nah, kaping kalih, gambar apa iki? Ya bener, iki gambar kursi. Kursi iku kalebu piranti mati. Pigunane kanggo lungguh. Nah, kaping 3, gambar iki arane apa anak-anak? Ya bener, iki gambar bebek. Bebek iku piranti urip. Gambar kaping sekawan iku gambar lawang. Lawang iku piranti mati. Gunane kanggo mlebu metune omah. Gambar kaping gangsal arane jendela. Jendela iku piranti mati. Gunane kanggo mlebu metune angin. Nah, ingkang pungkasan, gambar iki arane amben. Amben iki piranti mati. Gunane kanggo turu.